Aku pengen ngelukis Alen. Maksudnya bendera. Aku seneng Alen, tapi aku di ngomong, karena aku ditolak piye? Rasane bunda sekelaran, ngrasane nangisi ning ra ketara. Aku ngiyani omongmu sing kesel jalani. Misal memang keputusanmu tali lali-lane kelangan awalmu. Assalamualaikum bocah-bocah. Waalaikumsalam. Dina iki Budia arepe mbagekake rapot. Sampean kabeh wis usaha maksimal, Budia bangga karo sampean. Orang-orang nilai sing elek, ranking kuwi ora penting. Sementing sampean kabeh duweni akhlak sing gede, mesti bakalan diakoni masyarakat. Nanging Budia bakal tetap mau memakai ranking ini supaya bisa digawe evaluasi, Dek. Ranking sijine Vanessa. Dik, tolong ibu juga ngombe ya, Nduk. Nggih, Bu. Pun telas ya, Bu. Kalau pendaftaran kan griya nggih. Ya wis hati-hati, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tekan dia awakmu. Wis puas karo duwe. Iki tunggu sebentar rencang. Apik tenan, mesti larang kuwi.
Aja lali yo, kabeh duit sing kok enggo balekno sak cepete. Terus iki buku isine kebutuhanmu awet bayi tekan saiki. Delon. Mikirno isi ati opo tenan no tresno iki dadi siji. Mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik keukir. Yakin oh yakin aku tenanan. Sumpah janji ilokune tes tenan. Kurangku sepurane cenanane ngene. Oh iya Nesa, sebenarnya aku pengen ngomong serius deh awakmu. Ngomong apa, Len? Sebenarnya aku kudu ngising. Tuh iku maksudnya. Aduh. Sebenarnya aku seneng karo awakmu, Nes. Loh, iya ta? Sempet ta? Gak ngomongin biyen. Yes. Dadi kanca critaku sepanjang uripku. Lintang suwon ngancani, suwon sampun nyekseni. Panjangi dalan sing tak liwati. Dah, kain ini kayak backdrop apa wis disele? Aisyah, buku kamu nih apa wis dijomo? Dah, saya aku kapan jawabmu? Arek-arek kok ini aku sih? Aku salah apa? Salah apa? Aku jek takok salahmu apa? Kabeh kancamu kesiksa kancan karo awakmu, Nes. Loh, piye sih maksudnya? Aku salah apa? Jelas sik ta. Awakmu wis ketemu Nes. Aku kan sinau difasilitasi. Jangan sebarang kokno. Awakmu ya betul ya tidak main doan. Aku sing ngajari SMP, saiki ora apa. Arep malah tiru video, terus foto dhewe.
pamer Nes. Kamu gak nyawang kancamu nek wong barat. Aku ben mulai sekolah nyawang ibuku nyapane kebone Pak Lurah. Aku duit ora tau nyekel. Lah awakmu malah pamer barang-barang warangmu. Oke. Aku pancen ora duwe ati. Aku seneng gara awakmu lara ati kabeh. Tapi aku kan ngerti ra ora bisa sak semene. Aku ora tau terubengi kanggo sinau supaya bisa kuliah di luar negeri. Aku ora tau rek ngrasake kasih sayang saka wong lanang. Gak koyo kan kabeh sing ngrasake itu ke bapakmu rek. Apa kan kabeh ngerti rek? Yen aku dituntut balik ke duit sing dikanggo biayai aku tekan aku cilik kan sampe gedene. Kan kabeh gak ngerti rek. Kan kabeh mendelok aku tuh kejobone tok. Ora ngerti arep bisa meneh. Mulane aku seneng rek pancen awakmu. Aku pingin pancen sampe bisa rek. Bener jarine Sarah. Hak dhewe ora oleh egois. Kabeh mesti duwe masalah dhewe-dhewe. Iya, aduh salah Yuan nilainya satu kok jabone. Coba ibu korone lagi gede timbang lek dhewe. Iya, aku ya salah. Sakjane aku ngerti kok egois kok ini. Apa? Tidak. Apa namanya? Apa ya? Anane mung ngetresno kalih welasku. Anane mung iki sing tak duweni. Toyo-toyo ganduli, toyo-toyo nangisi. Kesandung-sandung aku maksane hatimu. Iya, Nes. Kapok meh tumbang. Lapar rek. Boleh. Nes, ade njaluk sepura ya wis salah paham karo awakmu. Saiki ae diwiwiti maneh. Lek ana apa-apa, ae padha cerita, aja dipendem dhewe-dhewe. Iya, ayo padha nguatake. Ana masalah ayo dihadapi bareng-bareng. Aku yang njaluk sepura ya, Rek. Aku ngerti akeh salahku ya. Terus matur suwun ya wis terima kahanan itu. Yes ya, ae diwiwiti maneh ya. Ji, Ro.